Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiang kok kirang sarengat niki rawan sesat, sebab agama niki memunculkan khoyali utawa halunisasi. Syekh Abdul Qadir Jalani menjelang puncakipun dados wali niku mawon dipun dugeni cahaya irja'ahu nurun ado aminat sama, cahaya saking langit. Lajeng nur menika matur, ya Syekh Abdul Qadir Jalani, anna rabbuk, ketahuilah saya ini Tuhan. Kenapa kok pakai nur? Sebab Nabi Musa alaihissalam nalikane badhe kepanggih kalian Allah nika ugi wonten nur. Sasampunipun Imam Abdul Qadir Jalani dipun pungelaken bahwa kalian saya Tuhanmu. Qad ubihul qad ubihul maharima. Saya qad abahtu, betul-betul saya membolehkan segala yang kamu haramkan. Ghazali niku langsung dia begipun jengkel, ukhruj ya langin, keluar kamu orang yang dilarang. Kalian Ghazali dipun serampang, kalian waktu ngengingi kalian sinar menika, sinaripun pecah burun. Akhiripun menjelma iblis utawa setan. Lah iblis niku matur, wahai Syekh Abdul Qadir Jalani, kok jenengan boten percaya dengan ucapan saya? Kata Syekh Abdul Qadir Jalani, Tuhan tidak akan mungkin menghalalkan barang yang haram. Akan lupa. Niki nek tiyang sarengate mboten kuat, wonten cahaya nyanjangaken pokok kowe bebas, kowe dadi waliku bebas ora sembayang. Niki nek mboten sarengate siap, nggih mboten sembayang temenan. Nyatane jin niku sanjang saya Tuhanmu dan saya bebaskan sesuatu yang haram, yang telah saya haramkan. Niki secara sarengat salah. Lah piyambakipun niku kok sanjang berise, sungguh aku telah banyak menjerumuskan orang-orang dari ahli tarekat dengan kalimat yang semacam ini. Niki maknanipun kadang wonten tiyang mergo mempeng ulih aurat utawa mujahadah niku dipun rawuhi sehingga menjadi halunisasi sanjangipun wali suci. Ora sembayang yo ora apa-apa. Dan iki boten sembayang boten napa-napa. Dados sarengat menika penting. Sarengat ing ngaji fikih niku Pak. Kaping kalih ampun ngantos ngaji fikih menika boten syarat, sebab mangke nek fikih boten kentel sing diajukaken akal. Lah sak menika tafsir kontemporer yang mengatakan fa inna abawaihi yuhawidanihi ayunasironihi. Yang dimaksud dengan abawaihi niki sanes yang sepakat kalih mawon, tapi sesuatu yang bisa mempengaruhi itu disebut orang tua. Mila penting banget ingkang dipun wastani gaul utawa kekancan, bahwa suhbatus sholihin, berteman dengan orang soleh niki sing ndadekaken tiyang badhe istiba, ditarik boten namung lampah, ditarik pakeparep kalian Allah Subhanahu wa taala. Kula niki mireng wonten tiyang soleh gadah putra dipun sekolahaken. Ning kranten piyambakipun sekolah wonten ing sekolahan menika dipun sanjangi ngaten. Tiyang salat madhep Ka'bah. Padahal Ka'bah itu sebuah benda makhlukipun Allah. Maka karena benda yang berupa Ka'bah makhlukipun Allah, berarti tiyang salat ajeng madhep pundi-pundi kenging wong pada benda makhluk Gusti Allah. Akhirnya dia begipun salatipun yang ngapunten teng dalem
wonten kursi dipun paringi jubahipun gurunipun. Dadi sembayang madhep mari kursi. Nggih mboten ngertos sarengat. Sebab piyambakipun namung ngangge akal. Seketika sholat kepada Allah menghadap Ka'bah, Ka'bah sebuah benda ciptaan Allah. Apapun yang itu merupakan benda, niki statusnya, fungsinya kayak Ka'bah. Keranten tiyang menika namung gunakaken akal. Lan lare menika sanjang konco-konco saya yang tidak sholat itu juga pinter. Jadi apa artinya nek ngantekan sholat ora pinter, padahal sholat ini untuk bisa ya berkomunikasi kalian zat kang mau pinter inggih punika Allah Al-Alim. Nah, kalau demikian sholat karo ora sholat pada baik, ora ana gunane. Akhirnya dia bagipun boten sholat. Mula Syekh Yusuf Abdul Qutub ngendikaaken salasun layat lamu min salasin, 3 hal boten selamat mergo 3. Setunggal tolabuddin bil falsafah, tiyang goleki agama kur nganggo utak. Niki mangke layat lamu minazindiko, tiyang menika boten badhe selamat saking kafir zindik. Sebab sing dengge kanggo gawe belani agama namung akal. Seketika daging babi ini haram, ternyata dimasukkan lab ada cacing pitanya, maka seketika daging babi dipun lebetaken wonten ing oven, dipanaskan sesuai dengan derajat yang bisa mematikan cacing pita dan sudah higienis, maka status daging babi yang tadinya haram menjadi halal. Lah niki tiyang ukur nganggo akal-akal. Lah kula jenengan sedaya kadang akal kita dereng mampu, nggih. Dereng mampu mensikapi ajaran agama, mula kadang wonten perkawis ingkang harus diterima dengan iman. Kanjeng Nabi terbang dari sini ke langit 7 hanya waktu yang begitu cepat. Pun niku pun diantep kalian akal, tapi diantep kalian iman. Makin wonten tiyang sanjang, kenang apa? Tiyang batal mergo ngentut bokonge, kok dadakan nalikane wudu sing diusap sanes bokonge tapi sirahe. Niku yo kaya mboten akal, tapi menawi dipun gatuk-gatukaken janjane nggih masuk akal. Wong panjenengan lara mata mung dokter sing disuntik matane apa bokonge. Lah janjane nek sampun kepanggih mangke nggih kepanggih. Kaping kali man talabat dunya bil kimia layas lamu minal fakri. Tiyang golek dunya modale kimia. Kimia ngertos mboten? Kimia niku nggih cara bahasa Arab, bahasa Inggrisnya abah gedabrah dunyane mahal. Tiyang ukur goleki harta karun. Wesi kuning, merah delima, rantai babi. Nyun ngapunten niki ngendikane sak deposit. Niku kon sugih angel. Persanten mawon. Niki kata tiang grebek, tiang sidarja, tekan berjah, utangnya ora kebayar. Mergo piyambakipun sibuk goleki harta pun jenengan sing sampun-sampun mantuni mawon. Ingkang kaping 3 man talaba ibal hadis layas lamu minal kadbi. Iya ingkang ngumuke niku kadang-kadang luar biasa dan biasa di luar niku piyambakipun boten badhe slamet saking goro. Luwana Ka'bah kok bisa pindah dewek mari lakbok. Niki ngumuk mboten cara jenengan. Secara rasional, secara adat mboten wonten sionoso menurut Allah mampu asik muridipun Sulaiman saged mindaken kerajaan Bilqis nggih wonten ing rajanipun Sulaiman dalam hanya sekedar waktu. Tapi apa seniki wonten asik nggih paling asik bakul silo. Kaping kali bahwa Nabi Adam turun di padang pasir niki dipun takwili padang niki Gunung Padang teng Sanding Lakbok, pasir niku pasir ipis kebenaran teng Kertajaya. Sehingga di Kertajaya lahirlah
sebuah aliran yang menyatakan seluruh nabi niku laire teng Jawa komplek Lagbok. Kejaba siji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaping pindho Nabi Nuh laire nang Sitangkolo. Niki kan tanya Kang Kodir. Lah niki kan Pasir Padang niku kan bahasane sanes bahasa Arab, bahasa kita. Kok kemudian langsung diviralkan menjadi bahasa internasional. Nabi Adam lahir di padang pasir. Loh, padang pasir dijenengi Gunung Padang karo pasir itu tahun pira? Wong Nabi Adam niku tahun saderenge Masehi sampun wonten. Kan mboten masuk akal nggih? Mboten masuk akal. Seketika Lagbok dipelintir dari jadi labbaik Allahumma labbaik dipelintir menjadi sebahasa spiritual wong kang haji utawa umroh labbaik Allahumma labbaik. Kok dadakan jeret tiyang niku labbaikan niku asale Allahumma ya Lagbok ya Lagbok. Lho Lagbok laire nembe wingi labbaik Allahumma labbaik niki sampun 1500 tahun. Lah niki kan cerita umum biasane mboten saged menghindari dusta. Lah monggo mila ingkang mekaten kula jenengan sedaya ngaji niki rangkaiane nggih nguataken apa akidah supados napa ingkang dipun aturaken nek mboten sesuai akidah niku ampun ngandel jenengan mengklaim tiyang menika dadi waline Gusti Allah. Punten lah nek wonten tiyang ngaku wali kok ora sembayang mboten usah dipeloni. Mboten usah nggih. Sebab apa? Umpamane bisa nugel wesi. Kalau standar wali hanya nugel besi, maka limbat pun itu termasuk daripada walinya Allah. Limbat ora pun nugel besi tok, paku beti pangan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mutaghayyir wal qismu rabi utai duduman kang kaping 4 nggih. Iku ma'unajjin banyu najis. Niki banyu najis boten kenging. Nggih, diunjuk boten kenging kanggo gawe nuceni. Dek wingi sampun kita bahas banyu sing kang saged kangge nuceni. Lah banyu najis niku kenging napa? Air mutanajisun tegese banyu kang kena najis. Wa wa mutanajis banyu kang najis iku kismane ana rong tuduman. Ahaduhuma utai salah sawijine loro iku qalilun banyu kidik. Wa wa utawi qalilun iku alladzi banyu halat kang manjing fihi ing dalem banyu apa najasatu najis. Tahu ya ro padha uga owah apa banyu amlah ana ta ora. Banyu sifat niki nek kena najis mbuh banyune asih wutuh utawa mboten, warna, rasa dan bau niki tetep najis. Contoh, banyu seember. Kecemplung pitik nembel air, blung, mati mboten? Mati langsung diangkat. Banyune kira-kira warnanya masih utuh mboten? Bersih. Warna, rasa dan bau masih utuh. Tapi karena sampun kecemplungan najis, maka toya menika hukumipun sampun najis. Boten saged suci malih. Jenengan ngenek toya niku garing sembayang boten sah. Sebab toya menika toya najis. Wa utawi tingkah mengkono-mengkono banyu aywal halu tegese uti tingkah anau temen satune alladzi iku maun banyu dunal kulata ini kang kurang saka 2 bulan. Diarani banyu sithik mergo kurang saka 2 bulan. Tenggone jenengan wonten kulah napa mboten? Kulah siji apa loro? Kulah setunggal napa kalih? Setunggal. Lah niki sebutan 2 bulan dudu jenengan gawe kulah loro cilik mentik dudu. Setunggal kulah mawon asal ageng niku namine 2 bulan. Lah 2 bulan niku pinten carane ngukur? 2 bulan niku nek nganggo persegi 4 dhuwure nggih. Dhuwure niki sedira seprapat. Sedira niku 48 cm. Ditambah seprapatnya berarti 12 cm. Dhuwure 20 cm. Dawane 20 cm, nggih. Panjangnya 20 cm. Mriki 20. Niku nembe 2 bulan. Tapi nek sampean jam lesen niku tok niki bahaya. Sebab mangke dipun ciduk banyune ngurangi. Mula gawene nek kepengin aman semester.
niku sampun masuk toya kathah. Paham nggih? Nek diukur nganggo ukuran bunder kados dene green apa? Toren, maka ukurannya ngangge ukuran diameter. Diametere menika diametere 1 diro. 1 diro berarti 1 cm. Tingginya 2 diro setengah. 2 diro setengah menika 48 tambah 48 tambah 24 pinten, Pak? Langsung bodoh jenengan. 48 tambah 40 96 ditambah 24 jadi 110 cm. Lah niki berarti trim ingkang dhuwure 110 garis tengahnya atau diameter menika 60 sampun kecatet selaku toya kathah. Utawa kelilingen ada dipenggiling 2,7 diro ya kurang lebih kelilingipun menika 70. Nek ngangge ukuran segitiga damel kolam segitiga memang dalam posisi rumahnya harus segitiga. Niki tingginipun nggih tingginipun menika 2 diro sisi kula kan yang namanya segitiga kan ada sama kaki ada sama sisi. Wong tuwa iki sing biyen nalikane sekolah turu tok bingungan. Sing jenis sama sisi Pak, mriki niku sami. Niku namine sama sisi. Kalau sama kaki, mriki kali mriki sami walaupun mrikine mboten sami. Niku sama kaki. Lah niki ingkang kula aturaken kulah sama sisi. Nggih. Niku sama sisinya 1 kali diro. Nggih. Dhuwure mboten sisinya 1,5 diro, dhuwure 2 diro. 2 diro menika berarti 80 96 nggih. Terus nikune 48 ditambah 4 sinten 70 kali. Sisinya 70 kali cm, dhuwure kabeh menika 96 cm. Niku ukuran toya dipun sebat sebagai toya kathah. Terang nggih. Bismillahirrahmanirrahim wa istasna lan dijabaken min hadzal ismi saking ikilah dundumanit bani najis mergo kenang najis apa sing den kecuali akan al mayyitatu bakang alatio bakang lagama kang ora ono getih iku maujud laha kadue maitah apa sailun ketikang lili ngindakot lihat nalikane mateni maitah au sakil hujwin kebanteran apa utawa nyopek nggauta minha saking maitah kadubab kaya dene lalem menawi wonten toya kopi dalah kelebon bau pitik mun buang sing mati tapi dikecualikan nalikane wonten kopi segelas kelebon hewan-hewan ingkang menawi dipun sewek lan dipun pateni mboten wonten aliran darah yang mengucur kayak corona cecek nggih cecek wonten mboten oh nggih cecek lemut laler niki menawi blung dibuang mawon kopine tasih suci. Biasanya sing cokan grumut teng kopi niku napa? Ya sangkeme ibul. Nggih. Niki ya. Jadi senajan mati niki tetep kopine tasih suci, tasih kenging panjenengan unjuk. Tapi syaratnya ilang tukroh lamun ora den cemplungaken apa maitah fihi ing dalem mak walam tuhajirhu lan ora ngowahi apa maitah ku ing mak dengan syarat rasa kopinya masih utuh kaping pindhone boten dicemplungaken nang Pak Yosi ana cecek cemplung nang Pak Yosi direkna ibul niki sampun najis atau yang lain yang syarat ingkang kaping kalih bau kopinya rasa kopinya sudah berbeda.
Bagaimana cara mengukur perbedaan mangke teng ngisor wonten. Ini kan perbedaannya sedengan nggih sampun kawula aturaken. Perbedaan yang sedengan niku rasanya rasa delima, terus warnanya anggur, terus baunya menyan arat niku sing sedengan. Wa kadalan kaya mengkono-mengkono yustasna pengecualian an najasatu utai najis alatio najis la tudrikuhu kang la tudrikuha kang ora bisa ningaliha ing najis apa atkorku peningale moto najis kasat mata fakulu wahidin fakulun mongko saben-saben siji kulun kalimatun yaljamu itu wajib muto mula nalikane dipetil saka muto ditanwini tanwin kuwi diarani tanwin ngiwat ngamil kalimat tanwin ijolan saka lafal dibuang min huma saking karone fakulun min huma saking karone mengkono najis sing ora nono ketiyeh lan najis sing ora ditingali moto fakulun mongko saben-saben siji minha saking sorok lan gremet sing ora keton mata iku lain jisura bisa najisaken apa kulun al-ma'i'a ing perkara kang cair kaya dene minyak, air dan yang lain-lain. Wa istasna lan den jabaken aidon halimalis apa suwarun pira-pira contoh madzuratun kang den tutur nang fil mabsuqati dalam kitab kang den dawaaken anggite. Contoh ada darah yang menempel pada daging-daging yang susah dibuang niku sampun makfu mboten napa-napa. Wa asarona awesara seperti musnah lil kismisani maring dunduman kang kaping 3. Min kismi robi saking dunduman kang kaping 4 yaiku banyu sing najis. Au kana mau kan banyu sifat. Au kana utawa ana apa banyu ana iku kasiron banyu akeh kulatane tur genep saka 2 bulan. Fa'aksaro mongko luwih akeh apa banyu atau air itu banyak atau saya ulangi air itu banyak ya kuwi genep 2 bulan utawa lebih tapi tetap iku najis kepripun syaratnya fatahu yaro mongko dadi owah apa banyu nalikane ana banyu akeh tapi najis tahu yaron yasiron au kasiron yasiron podo uga owah kanthi owah titik au kasiron utawa owah kang akeh. Lah bagaimana jika memang toya kata kemudian diuyui tapi uyuh niku sing pun ilang mambu jengkole kan ana nggih utawa ilang warnane biasanya tiang nguyuh inumane kopi uyuhe bening apa ireng niki biasanya mempengaruhi tapi wonten uyuh pada rupane kali toya tapi karena sudah hilang baunya niki nek ditemplungaken toya kata toyane mboten berubah lan niki kita kembali kepada perubahan yang dikira-kirakan tapi dengan perkira-kirakan berat yaitu warnanya dikira-kirakan dengan mangsi, rasanya dikira-kirakan dengan coklat, cuka, bukan coklat, baunya dikira-kirakan dengan misik, umpami, toya, wonten ing kulah gede, kang ibul nguyuh sebotol, diwadahi. Monar buka jimat, malah yang jadilah. Nang bojone ujar-ujare apa? Nang bojone dibuang kecemplung teng kulaniku, banyune campur. Karena saking lawase banyu uyuh ingkang dipun wadahi niki sampun boten berbau malih. Warnanya sudah kembali ke normal. Asline uyuh niku pancen inuman. Banyu boten berubah bener. Tapi senajan banyu boten berubah maka harus dikira-kirakan bagaimana cara kira-kirakan. Jadi jenengan golek banyu sebotol sing banyu iku dipun ukur sami dipun pendet setunggal saking banyu mangsi kaping kalih banyu cukak
Kaping 3 lengan isik diwari sebotol. Cemplung nameng kulah niku. Nek kulah boten berubah berarti posisi banyu tesih suci. Tapi nek kulah nek banyune berubah nang kulah niku sampun najis. Niki nalikane toya kathah kecemplung najis sing najis nyocoki kali banyu niku. Angel. Lawis ora usah nguyu-nguyu nang kulah kangipun. Wal kulatani uta kang aran rong kulah iku khamsumi atiridin. Yang ngapunten lafal khamsu dan ratusan niki carane maca mutus-mutus pilih. Tapi nek bilangan bundelan 20, 30, 40 niku sabangina alfa marotin. Ya, sabangina 70 apane? Sabangina alfa marotin. Sabangina alfa marotin. Alfa niku posisinya menjadi tamyiz karena jatuh setelah bilangan bundelan. Sabangina kitaban. Sabangina sujudan. Boten kenging sabangina sujudin boten. Bismillahirrahmanirrahim. Iku khamsumi atiridlin 500 kati. Kati ini adalah bilangan yang berada di Arab Saudi, di Irak. Takriban di Baghdadin kang bangsa katine negara Baghdad. Baghdadin kang bangsa katine negara Baghdad. Lah nek cara jenengan 500 kati Baghdad menurut Imam Wahbah Az-Zuhaili, Grandmaster ulama Mesir, niku ukurane 270 liter. Jadi nek ana banyu 270 liter niku maknane banyu 2 kulah. Nek sedrim niku pirang liter ya, Pak? Pak Beben. 230 berarti satu sedrim itu belum 1 kulah. Nek menurut 500 kati niki. Niku nek menurut Baghdad, tapi katine bangsa Mesir niku hanya 446,3/7, setengah punjul sifat. Tetap 400 boten 500 kati, 446 kati. Nggih, ukurane nggih sami 270 liter. Pun jenengan sepalanga damel kulah diliteri nek pun 300 liter berarti niku sampun aman. Fihima ing dalam rong kulah fil asohi dalam kaul kang sahih fihima dalam mengkono rong kulah warid luk utawi sak ritel bukan liter sak ritel al Baghdadiyu kang bangsa Baghdad ngindan Nawawi munggo Imam Nawawi iku mi'atun 100 wasamaniatun lan walu wangis runa lan 20 mesti dirhaman orang kena dirhamin menjadi tamyiz. Apane dirhaman? Dirhamin. Satu kati itu bilangannya 128 dirham. Berarti kalau 2 kulah yaitu 128 kali 500. Mesti sampean ora bisa. Warbangatus buminan punjul papat per 7. Papat dibagi 7. Dirhamin dirham. Lajeng 1 dirham itu berapa? Koin dirham itu mata uang ya, mata uang Kuwait ya. Dinar juga mata uang. Kali-kali dipun damel saking emas. 1 dirham niki jumlahnya 2,975 gram. Berarti 3 gram kurang sipet. Niku sedirham. Lah nek sedinar niki 4,25 gram. Niku sedinar. Ya, jadi tiang kok duwe duit sedinar berarti koyo-koyo duwe duit 4 gram setengah. Cara mrikine kali 500 berarti 2.250.000. Itu satu dinar. Niku mata uang yang berbentuk emas. Wataro kala ninggal sapa al musnifu ki musnad kisman khamisan ing tunduman kang kaping 5 wa wati tunduman kang kaping 5 iku alma ubanyu al mutahhiru kang ngucaaken al haramu kang haram kal wudui kaya dene wudu bimain kelan banyu maghsubin kang
ghosab memakai tanpa izin, au musabbalin utawa banyu yang memang digunakan disurbi kanggo gawe minum. Dadakan panjenengan banyu khusus untuk minum karena memang jarang adanya banyu, panjenengan dinggo nggo gawe wudu. Kaya niki maksudipun musabbal niku sing wakoh musabbal. Saya wakoh galon ini untuk minum di masjid. Kok jenengan dinggo nggo gawe cuci tangan niku haram ya. Nggo gawe wudu juga apa nggo wudu bae sing ibadah haram apa malih nggo gawe cuci tangan. Karena memang wakafnya dipergunakan musabbal lisurbi untuk minum. Tapi nek jenengan tuku dhewek nggo gawe adus, nggo gawe wudu nggih mboten napa-napa. Wong membeli sendiri. Kula wantuli masalah toya niki nggih sedaya toya termasuk air mata. Nah, tapi bukan air mata duyung. Air mata niki menurut peneliti saking Amerika lan uga saking Jerman, podo-podo air mata, kalau sebabnya beda, maka nanti akan mengeluarkan zat yang berbeda. Mata yang keluar akibat brambang dan lombok, dengan mata yang mengeluarkan air akibat kecewa kalian enak, niki ternyata yang keluar dari lombok itu tidak ada bahaya atau zat-zat yang membahayakan. Tapi jika mata itu keluar karena mangkel, jengkel, mabok, niki ternyata di laboratorium air mata itu mengandung toksin atau mengandung virus. Mula apike nek wong lagi jengkel mangkel menangislah. Karena dengan menangis itu hakikatnya ia sedang mengeluarkan virus-virus toksin yang ada. Dan jika engkau panjenengan sedaya teringat akan dosa-dosa Allah, menangislah. Karena menangis ingat dosa niki di samping mengeluarkan toksin, jenengan juga sedang mengeluarkan dosa-dosa yang ada. Karena ada dua mata yang akan haram masuk neraka. Satu mata yang digunakan untuk berjaga dalam peperangan, dudu jaga dalam perrondaan. Yang kedua mata yang menangis karena takut kepada Allah. Termasuk mata yang menjaga untuk perjuangan adalah mata kanggo ngaji. Nek mata kanggo ngaji insyaallah ora pasah karo geni neraka.